Nalika surya condong menyang kulon, prapatan Bangjo sumber angin wiwit gumrudu urip. Abang ijo lampu lalu lintas, kaya kedhipe mripat buta. Ngatur lakune rodo lan gegayuhan manungsa. Motor, mobil, truk padha susul-susulan, suara mesin campur klakson ngumandang dadi gending rame. Sing ora nate entek iramane, dalan dadi panggung kanggo sapa wae sing liwat ing pinggir dalan. Lampu-lampu cilik padang sumunar, pedagang kaki lima gelar panguripan. Teluk pawon munggah hawalon, ambune mie ayam, bakso lan sega goreng. Menggandol ing hawa sore sendok mangkok panci kemlite. Ing sela-selane keguyu para pelanggan nyawiji, Tati wirama musik kangkas weteng wareg ati dadi lerah. Rame ora mamung krungu, nanging uga krasa. Nanging ing tengahing rame kuwi, ambulans kerep nembus dalan. Sirine ning jerit-jerit, kaya tangising wong kang lagi kelaran. Ngiris ati sing krungu, eling yen urip iku rapuh lan ora mesti. Wong-wong padha tekel lungan. Ana sing andok golek rasa, ana sing mung lungguh cangkruk ngombe kopi panas. Mangan jagung kotok sinambi, Ngudari ruwet lan mumet pikiran, nyili wektu sadelo kanggo ambekan. angin wangi ngelus rai. Lampu-lampu Bangjo sumunar mantul,